Oke, tenang sawerane wis disiapke kok, tenang wae. Nah. Saben bengi Petruk jenggleng. Non? Jenggleng. ah gedene sakmono ndak abote Oh, kan mantap kok ya. nyawa Aja seru-seru kok panggungnya ambles. Iki balik ganja nek mboten seru mboten krasa, Bu. Oke, no. Mergo iki kan pun tuwa. Oh gitu. lah jarene arep jenggleng ki mau Lho lak iya kita, Bu. Ngoten medalen krasa lho, Bu. empun ta iki mau Bu Wes sang bacetke yo. ayo
Tepuk tangan yang meriah untuk Kabupaten Karanganyar yang tercinta. Iya. Luar biasa. Nggo ember nggih wadah lemah. Mugi-mugi Pak Robert tansah dipun paringi berkah lan barokah. Amin ya rabbal alamin. Iki tasakuran sing ditindakake dening keluarga ageng Kabupaten Karanganyar. Ya, dalam rangka ya kuwi Hari Wayang Nasional lan uga Hari Wayang Dunia. Sisan gawe menyongsong hari jadi Kabupaten Karanganyar yang ke-108 no. Kaya ngono ya, Mbak. Iki dikhususake uji coba mapan oneng rumah dinas bupati. Sing adate yen wayangan ki ana alun-alun. Kaya ngono kuwi. Matur nuwun ingkang tanpa upami dumateng Bapak Bupati Pepunden kula Bapak Haji Robert Kristanto SEMM. Sekalian ibu yang sampun kepareng ngayomi, kepareng tresnani, kepareng melestarikan budaya wayang sehingga Karanganyar tetap tentram damai karena pejabatnya peduli terhadap seni tradisi Indonesia. Ngono ya, Pak. Kaya ngono kuwi. Sembah nuwun Pak Robert. Ugi matur nuwun kalian Pak Mbabub menawi sampun tindak Jakarta. Matur nuwun dumateng Pak PJ Sekda, Ketua DPRD Pak Bagus Elo, Bapak Kapolres utawi ingkang mewakili, Kepala Kejaksaan Negeri, Komandan Kodim 0727, Ketua Pengadilan Negeri, seluruh kepala dinas khususnya Disdikbud. Ya, mligine sing wis kepareng bola bali berkoordinasi karo awake dhewe ya kuwi Mas Heri. Pancen kaya ngono kuwi. Lan iki ora perlu suwe-suwe anggene ceramah nggon limbukan, enggal wae ngaturake lelagon. Ya, mergo lakone dawa ya, Mak. Dawa tenan. Iki nganti jam 12 wae lagi entuk sak lakon, mongko calone 3 lakon. 3 lakon. Saka Sumantri, Kumbakarna nganti Basukarna. Lakon sewengi iki bakal digelar delalah pas 7 November hari wayang. Iki mujudake persembahanku tumrapipun sedaya para warga masyarakat yang tercinta yang lenggah oneng Kabupaten Karanganyar sak kabehe. Ngono kuwi. Bupatmi sing saka Jakarta ado-ado ya kepareng rawuh. Iki malah Bapak Bupati sampun kepareng paring dawuh supaya Bupatmi mengko tindak ana pepanggungan dikancani karo Pak Di Sadibei karo Mbok ing Ganden. Ya. Ning sadurunge panjenengane mau ngersakake ya kuwi tembang yen ra kleru sarung jagung supaya ditembangake karo Bukesi luwih dhisik. Yo karo nggih apa kuwi cara pedah motor didem dhisik. Ya, karo nggih ngerokok dhisik. Ha ya, Monggo Bukesi bawanipun Asmarandana menawi mboten lepat dipun aturaken wabil khusus dumateng Ibu Patmi ingkang dados pengusaha sukses wonten ing Jakarta lan kala wau ugi sampun paring dawuh menjang menawi syukuran ugi kepareng wayangan karo Madangkara. Iya. Matur nuwun sok kapan sik digoleki tanggale. Ya. Monggo Bukesi diaturake pelok barangipun Asmarandana. Monggo Bu. Am
Matur nuwun Ibu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni. Dosen ana isi Surakarta, mumpung bisa sowan ana ngarsane Pak Bupati gandeng panjenengan niku Bu Kesi nggih rakyat Karanganyar ingkang mapan wonten ing Jaten arep matur apa karo Pak Bupati karo Ibu sumrambahipun dumateng Bu Padmi kepiye aturmu monggo. Matur nuwun sanget dumateng Bapak Bupati sekalian Ibu lan sedaya pejabat wonten ing Kabupaten Karanganyar, Ibu Supatmi lan uga sedaya kemawon warga masyarakat Karanganyar ingkang sampun mercaya bojo kula Ki Cahya Kuntadi kinen nglipur hari jadi utawi menyongsong hari jadi Karanganyar ingkang kaping 108 menika. Mugi-mugi Karanganyar akan tumbuh menjadi kabupaten yang semakin sukses dengan pejabat-pejabat yang betul-betul merakyat dan ngayomi masyarakat. Khususipun Ibu Padmi, mugi-mugi Bu Padmi segera mendapat jodoh. Amin ya rabbal alamin. Ya jodoh sakabehe rezekine barang saya jodoh. Ya. Monggo pamundhute Bu Padmi didhisike sarung jagung. Ya. Monggo Cok, dados.
bocoran saka Pak Bupati insyaallah pepundenmu ya Bupatmi sok yen halal bihalal kundur neng Karanganyar arepe wayangan ya saiki di cross check tenane piye tegese panjenengane tak aturi pinarak ana pepanggungan men dikancani karo Mas Sadi Bey karo Mbok Engganden ngono mila kula suwun kanthi sanget mumpung pinanggih Bupatmi monggo pinarak wonten pepanggungan mriki silaturahim kalian para seniman-seniman Karanganyar. Ya men ketok guyub rukun diaturake ngangge gugur gunung jumenenge Bupatmi kalian Mas Sadi Bey. Ya, mangga ta. Monggo Bupatmi. Monggo jumeneng. Engganden. Matur nuwun rawuhipun dumateng Bupatmi ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, sugeng dalu Pak Dalang. Inggih. Mas Petruk mbok mbagekke kali Bupatmi sapa ngerti sok katut. Niki nggih ndonga gen katut sampeyan. Nggih mila niku. Tenggo dawuh panjenengan ngaturaken wilujeng dalu Bupatmi. Wilujeng dalu Mas Gareng. Alhamdulillah wilujeng rawuh wonten Petruk menika. Mas Gareng apa Petruk ya? Petruk menika. Oh Petruk. Oh berarti nek Mas Gareng turu kok ya? Cilik nggih. Ki Mas Petruk berarti rada enek daginge. Nggih. Niku kopen niku Bu nggih. Garenge sampun dipun pejahi ngoten. Oh ngaten. Monggo paring dawuh Bupatmi kados pundi jenengan Badhe paring mirsani dawuh menapa? hari jadi Kabupaten Karanganyar kalian Hari Wayang Nasional ingkang dipun gelar dalu menika. Monggo Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang saya hormati Bapak Bupati beserta Ibu dan seluruh jajarannya. Yang saya hormati Pak Dandim. Mohon maaf saya belum tahu asmani jadi takut salah menyebut. Dan yang saya hormati seluruh pejabat Karanganyar yang hadir di malam hari ini. Dan saya ucapkan selamat kepada Pak Dalang beserta timnya yang yang malam hari ini memperingati Hari Wayang Nasional yang ke-7. Jadi Pak Dalang, jadi saya itu penggemar wayang. Jadi saya itu nek ngrungokke wayang itu saya nggak turu sewengi utuhi betah. Monitor ngaten terus Bu. Iya, jadi saya tuh nggak ngerti persis, tapi ini saya tuh ngerti alure gitu. Oh maknane ngene iki ngerti. Makanya saya itu kadang-kadang di mana ada wayang saya tuh datang. Kadang saya pengen mendengarkan jogetane piye, alure itu Cerita, nanti dan iya. cerita gimana. Terus hikmahnya dari lakon Hikmahnya itu dari bagaimana? lakon apa, dan lakon malam hari ini juga sangat tepat untuk menyongsong Di Karanganyar. di Karanganyar hari jadi yang 108. 108. 1 ditambah 8 ngendikane Pak Dalang tadi 9. adalah 9. 9 adalah angka yang Sempurna. Menang. pemenangnya.
Dan perlu Pak Dalang ketahui angka saya juga angka 9. Berarti pas nggih. Angka saya juga angka 9 karena saya lahir di tanggal 18 November. Jadi kalau dijumlah juga 9. Oh nggih. Nggih. Kami kula nggih 9 kok, Bu. Ngaten. Nggih, kelahiran kula niku 13, 1 dan 3. Lah, mangke 1 3 lah dadine pinten niku, Pak? 4. Men dadi 9 nak tambah 5. Lah 5 niku kelahirane bojo kula ngoten. Tambahke ngoten. Tambahke. Campur. Ya, saya ucapkan selamat kepada Pak Bupati saya yang telah menjadi bupati sekarang ini belum ada 1 tahun nggih Mas Nggih. nggih. Ini tahun pertama Ibu. Tahun pertama, jadi isih anget-angete. Nggih. Semoga beliau bisa mengemban amanah ini sampai nanti tuntas Purna tugas. dan membawa Karanganyar semua lebih baik Lebih maju. dan keadaannya ayem tentrem seperti slogan Kabupaten Karanganyar. Ngaten Pak Bupati. Ngaten Pak Dalang. Nggih sembah nuwun. Mboten niki kula namung badhe nyuwun prisa niki lho WA saking Pak Bupati. Halal bihalal mangke Bupatmi badhe wayangan nanggap jenengan niki huwak napa tenan niki? Karena Kabupaten Karanganyar itu sesepuhnya itu Pak Bupati. Nggih. Jadi seperti saya yang malam ini ada di tengah-tengah Pak Dalang. Nggih. Jujur Pak Bupati itu WA saya jam 10.49 tadi siang. Saya tenggo kedatangannya apa gimana gitu saya lupa di WA saya. Jadi saya tadi Padahal tadi pagi Ibu masih saya Jakarta. di Jakarta, saya jam 1:30 ada acara, Nggih. saya jam 2:15 lari ke bandara Mas, Nggih. untung saya di bandara ditolong oleh seseorang. Jadi di sana itu ada tim dari Pas Pamres yang Nggih. membantu saya untuk masuk ke Bandara. pesawat, padahal tinggal 5 menit. Jadi begitu saya duduk pintu pesawat ditutup. Itu demi saya menghormati ke bupati saya Pak Roka. Hebat. Jadi keringet saya tuh basah kuyup. Saya maghrib baru nyampe rumah belum sempat mandi tapi saya dandan bedake ketinggalan Mas. Saya nggak bawa bedak karena dari kantor langsung. Jadi saya Mbak Renio bedak ono aku. Gitu. Jadi demi bupati saya. Saking tresnane kalih Karanganyar nggih, Bu. Karena saya merantau di Jakarta udah 30 tahun lebih. Nggih. Tapi karena saya untah darah Karanganyar, saya tetap Karanganyar nomor 1. Melu rasa handar beni. Nggih, Karanganyar adalah tentrem, apa-apa murah, wong piyayine ramah-ramah, semuanya murah, jadi seneng saya tinggal di Karanganyar. Alhamdulillah. Ngaten. Kula nggih bangga dadi wong Karanganyar kok, Bu. Siap. Banggane piye, Mas? Loh, Karanganyar niku nggih sesuai dengan penjelasan ngendikake apa-apa serba murah, suasananya ayam tentu ora pernah ono benturan apa-apa, nggih toh? Enggak ada. Misalnya ono benturan titik-titik itu enggak apa-apa. Bisa diatasi. Itu enggak apa-apa, itu dinamika aja. Nggih. Beliau bupati ini pasti bisa menghandle itu semua dan menjadi semuanya dadi api, ayam, tentrem, mesem, guyu toh wis. Gitu Pak Bupati. Dan juga Pak Bupati itu tidak memandang itu siapa, Bu. Semua dirangkul, biyen kuwi ndukung aku apa ora, kuwi klambine apa, kuwi pangkate apa, dirangkul dadi siji semua jadi warga Karanganyar. Hebatnya Pak Robert seperti itu. Itulah pemimpin sing bijak. Betul sekali. Nek wingi pas pilihan kan gur loro Mas, menang dikalah. Nggih. Sing kalah yang legowo, Legono, berarti nggih. golek wektu liyane, sing menang dadi ya ora dumeh. Jumawa, Ora dumeh, dadi dirangkul kabeh. Nggih. Sing wis ya wis, sing urung ayo didandani sak api-apike demi Karanganyar Karanganyar. tercinta. Ngaten. Kembali ke Pak Dalang. Nggih, nggih. Karena saya sing dawuhi Pak Bupati yo bismillah halal bihalal dengan catatan Pak Bupati nunggoni nganti rampung. Wah, amin ya rabbal Pak alamin. Bupati nenggali ngantos selesai nih Pak. Halal bihalal di rumah keprabon saya Nggih, siap. di Kayen Gemantar Jumantono. Kalau ini dawuhi Pak Bupati untuk nanggap Cahyo kun tadi Ibu Siaga. tak siapi dengan catatan Bapak Ibu nunggoni nganti rampung. Nggih. Sekarang Pak Dalang sing apa jenenge? Matur. Iya. Matur teng Pak Bupati. Tanggung jawab. Nggih, nyuwun kanthi sanget gandeng sampun gamblang wijang ngendikanipun Bupatmi, Pak Bupati, jenengan kedah nenggani benjang menawi wayangan. Mboten dangu, mangke jam 12 pun rampung Pak Bupati nggih.
Ngoten niku nggih sak rampunge. Nggih, monggo diatur waktunya jam berapa. Nggih, Engko saged kula Bu niku. nanti angkanya berapa, nanti sampaikan sekalian biar saya bisa persiapan. Nggih. Berarti Tapi karena ini sedangu lho, Pak Dari. sedangu. Karena ini kan Mbak Ganden, berarti kan Mbak Ganden ya rawuh. Nggih, Berarti insyaallah. kudu berarti dijak ya. Berarti nek ra dijak engko Pak Dalang Nggih, Dosa. nek mboten ngangge kula kalih Petro udian deres niku mungkin. iya gitu. Sik, Mbak Danden, lah wingi kae ning celep kae sampean enek kok tetep udan deres. Oh niku lah kula mantuk nika, Pak. Lah kula pun mulai dadine udan. Nggih. Jadi harinya apa? Habis lebaran halal bihalal. Apakah ini kebetulan ada ketua umum PWKS. Wih nggih. Jadi PWKS, nggih. Bapak Maijen Purnawirawan, Nggih. Dr. Insinyur Suharno yang sampai sekarang ini masih lenggah, Nggih. kepareng lenggah. Jadi beliau pun juga dikeroyo-royo nitih darat Wih nggih. dengan membawa 2 driver tadi jam 10. Nggih. Maghrib juga baru nyampe sini demi Pak Bupati Robert. Luar biasa. Sangka tresnane kali Pak Bupati. Tresnani karo Pak Bupati Pak lan di Karanganyar. Bupati dan beliau itu untah darah sini karena Nggih. sing dilenggahi kan belakang pendopo ini. Nggih. Jadi beliau itu juga songko senenge dan beliau juga penggemar wayang. Nggih. Mudah-mudahan kalau nanti halal bihalal di kampung Gemantar. halaman saya, mudah-mudahan beliau juga berkenan Amin. rawuh. Amin. Amin, amin. Nggih mugi-mugi panjenengan Bupati tansah pinaringan sehat, Amin. murah rezeki Pak Bupati nggih mekaten dipun paringi amanah barokah satemah benjang tempu ing damel halal bihalal menika saged lumampah rancak lancar mboten wonten alangan setunggal menapa. Amin, amin, amin. Matur nuwun Nggih. Pak Dalang. Sarung jagungipun niki wau bukesi pripun kirang pripun niki Bupati. Oh mantap, suaranya Bu Kesi itu sudah suara mantep ya, Wah, iya. melengki-melengki. Jadi Iya. nek memang garwane Bu Kesi itu Dalang kuwi wis tumbuh tok tutup. Wah nggih. Nek Bukesi niku pun high class kok, Bu. High class. Jadi kula niku ngrungokke YouTube nek Arturo sok-sok pikirane apa ngono ngrungokke Pak Pak Cahyo. Cahyo. Iya, gitu ya. Akhirnya iso ayem ning ati, dadi kegawa tidur. Ngoten Mas Petro. Siap, nggih. Lah badhe ngersakaken nyekar utawi nembang. Bagi ngesaan menapa, Bu? Nggih. Napa? Napa nggih? Monggo nderek kemawon. Ingkang bahkan saged dipun iringi kalian gamelan. Wong adatipun meneh Pak Bupati meniku wonten bersih dusun. Apa, Pak nggih Ganden? nembang. Dapun monggo. Sapa kira-kira sing Pak Bupati we nyon pirsa Pak Bupati. Napa nggih, Pak? Pak Bupati Tapi adate gunung. luwiting asmara nggih. Cak Caping gunung. samping gunung. Saping gunung. Nggih. Oh nggih. Terus pundi? Dipun bawani mboten Mas? Terus pundi, Pak? Yo nggih, bawani. Nggih, derek nggih. Nggih, monggo. Nggih. Monggo Pak Mi. Monggo, Bu. Jenengan Mbak, kon jenengan bintang tamu Ini nih. binatang tamu. Oh, mina, aku sing anu wae, aku sing Ibu sing sing anu nembang, Enggak. awake sing bawa. bawang kok aku rodok bajet-bajetke ngono. Oh, ngoten. Engko nek aku diringi klenengan aku malah bubar. Oh, ngaten. Coba Mbak Ganden Mbak Ganden coba. Nggih, nggih. Bawa jenengan sing nyawer ngoten tok. Oh ngono, tenang saja. Bacotnya Tenang tembangi. wes. Oh, bacotnya Wes, tembangi, tenang dang terus. Siap, nggih. Ya coba. Ini kaya aku biyen ya. Bagian kuwi kok Alah, kok bandinge bupati iki yo kadoan. Lah wong ya mung kaya kowe lho. Pangapunten nggih, ya Allah. Irung Ayo nggih, Mbak, ayo bengi iki piyayine sing wis padha ngantuk ben ora ngantuk nyen gayengke. Tenang sawerane wis disiapke kok tenang wae. Siap. Nah, Saben bengi. Petruk jenggleng. Non? Jenggleng. Alah gedene sakmono ndabote. Oh, ben mantap kok ya. Nyawa. Iya. Aja seru-seru kok panggungnya ambles. Lah kene Iki boleh ganja nek mboten seru mboten krasa, Bu. Oh kena. Mergo iki kan pun tuwa. Oh gitu. lah jarene arep jenggleng ki mau. Lho lak iya kita, Bu. Ngoten men dereng krasa lho, Bu. Pun ta iki mau. Wes dang budgetke yo. Yen
Tuweke cek gempi, Mbak. Tuweke cek gempi. Ya cah ya. Lumayan kena nggo kletik-kletik kok. Joko kae ngiyip. Nggih. Mas Bei. Dawuh. Niku bareng Bupatmi karo Mbak Ganden ngerangkulan jan kaya jambe sinigar gitu. Liripun pripun sampe tiga. Lho tegese persis ngoten memper. Persis ngene niki. Kaya jambe sinigar. Nggih. Ya Lah nek Bupatmi jambe sing seger kene jambe sing wis pangan codot. Ya sing bosok. Lah. Tepuk tangan untuk Bupatmi, wah luar biasa. Kemudian ya mantan dosen wonten ing pedalangan kula ya. Nah nggih. Masyaallah. Suarane nggih jos wonten lho. Pelak tenan. Muter-muter ki aja nganti kaya ngono. Pripun Bupati? Mesake Mbak Ganden iki lho. Ya niku nyate obahmu ki aja banter-banter ngono lho. Lah ngapa? Iki aku ki wedi lho. Kok wedi? Iki rada ndul-ndul. Engko nek rontok ngono lho, Mas. Piye to niki? Ya. Mbak jenengan wae no. Panas udan. Segera Bu, niki parian. Kula tak nyuwun sinden-sinden kula berpartisipasi Urut. parian saged ngrenggo Karanganyar utawa mendoakan Pak Bupati, bisa juga kepada Bupatmi. Wiwit saking Mbak Sundari, monggo. Sapa sing apik dhewe disawer. Oh, siap. Nggih. Siap Pak Prapto, nggih. Anu Bupatmi. Sing nilai penonton. Oke, penonton sing nilai. Pak Cahyo nggih ajeng melu parian? Mboten. Oh, mboten. Nggih, nggih. Sing biji yo an. Monggo Mbak Lia. Ya. Numpak dokar, Numpak dokar. Pak Dokar. kecemplung sumur. Sake wae lah. Lah dokar kecemplung sumur ki lah. Sumure sepiro? Apa ya iso bali mungkin. Warga Karanganyar Warga Karanganyar. mugi tambah makmur. Amin. Allahumma amin. Mbak Lia Bu niku. Nomor 1. Berarti nilai ini berapa? Lah engko sing kan 1, 2, 3. Nggih. Ini nomor berapa nanti sing milih penonton. Siap. Bapak penyisian. Nggih, monggo Mbak Uul suara semara, monggo. Mbak Triastuti ya. Menyang padi. Wah iki. Cengkoke golek perkara iki. Yo ben. Iya. Telan gane Mbak Kiki. Iya. Bapak Bupati, mugi-mugi kathah rezeki dan selalu di hati. Allahumma amin. Wes digathuk-gathukke ngono ae lah. Kata rezeki sing nganggo mugi-mugi. Nggih. Iki mugi-mugi niki aja nganggo. Eno keten. Lah mugi nyekot dhewe lho. Nggih. Lek kula biji yen Mbak Lia sing pertama wau nilainya adalah 75. 75. Lek Mbak Tuti niki wau min 50. Min 50. Tolong ditambahi Pak Bupati. Ha iya. Akan sing tok kok ayo. Dik kasih. Ayo. Gelar tikar Gelar tikar neng ngarep omah ngarep omah Kabupaten Karanganyar bumine gemah ripah. Allah
Allahumma amin. Pinten Pak Dalang 100 bijine. 105. Oh 105. Sing golek utangan nyambi kok muncul iki. Gua didukung ning ngene Mbak Lia siji. Oh, iya. Ayo. Nggak lanjut Mbak. Ayo monggo Mbak Mira. Duit anyar Wis anyar. cacahe selawe. Oke. Warga Karanganyar tentrem selawase. Allahumma amin. Kula pinten Pak bijine? Non Kula bijine pinten? 98. Oke, 98. Sing loro mbok diketut-ketut Pak Mas. Apa? Digenepi sing loro niku lho. Lah kok jen iki kok. Lah iki. Monggo dilanjut ya. Loro kok ditinggal 98. Mangan bakmi Mangan Makan bakmi. dicampur brokoli. Ibu Patmi jenengan cantik sekali. Allahumma amin. Alhamdulillah. 100 Pak nilaiku Pak. Ngapunten Bu Patmi niki obate keri. Ketoke gen sawerane akeh dhewe ne Ah, ya. iya. Dadi kan ngomong ayu, cantik dadi wong rene wing ngoyo dandan kok, Mbak. Dadi ben ayu. Mboten jenengan niku cantik sekali. Napa niku auranya niku terpancar ngoten lho Bu. Amin. Inner Positif tipis ngoten zaman sekarang. Mboten kok Matur ngalunggono kados piyai Arab ngoten. Lah niku saestu. Nggih. Lek engko ganden Arab pati genah niku lah. Arep pati genah. Betul. Terakhir niki Winong Nawangsih nuwun sewu nembe kala wingi Bu Patmi Nggih. lomba sinden tingkat nasional mendapatkan juara 1 Tepuk menika. tangan untuk Mino. Keren, selamat. Mergo sinden Madangkara. Iya. Meh Seka- dikalahne jane, ngerti lek Madangkara dimenangke. Wedi yunine. Ayo Mbak, coba kaya ngopo coba. Ya nak. Bah, Bengi-bengi bengi. Terus dolanan soto. nyokrok ngono. Enggak apa-apa toh. Ibu Patmi piyaine lomo. Kowe iki marake rontok no, Mbak. Dadi ra lomo dadi lomo nang kono dikono. Ya panjenengan niku auranya itu aura malaikat gitu loh, bukan Gitu. bersinar. Jangan membesar-besarkan ngono to. Sinden niku lek ngerti Piyai Sugih ngoten. Raine malih kaya kotak amal, Bu. Cah lamis. Ya, Sampun, sampun nggih. Apa las? Mbok ganjen dereng Pak. Oh, dereng kok ganden iki. Kon ngopo iki? Ayo. Marian. Varian sing apik dhewe yo Ndan ya. Ayo. Ayo coba. Nganti rasa ru Ayo. awas. Ayo coba. Kudu saru ya, Mas. Saru ning apik no. Saru ning apik. Saru ning apik nggih. Rada Ya. mriki nak ning jenengan. Oh ngono, saru sing apik ya tak kancani ya. Saru sing apik kancani ya, Bu. Iya. Goceki ya, Bu ya. Tak goceki Ndan. Kok nek tiba ya. Heeh, ndak rontok mau tak goceki kene. Maklum penyanyi tuwek gitu. Tidak tiba iket mau. Kok nek tiba aku iki wedi lho aku iki. Yo. Tuku serabi, Tuku serabi. cacahe 3. Cacahe 3. Pak Bupati. I love you. Lho lagi iki, Yo. sinden sing wani ngono ki lagi iki. Sing lenggahke Bu Farida lho, garwane Pak Bupati lho. Kok dadak melu barang ya. Bu Farida ora mireng. Bu Farida ora mireng. Agek-agek WA ora mireng. Wis tenang wae ora mireng. Lah wong Eh, petegak. kowe ngerti ora? Bu Farida kuwi dokter lho. Kowe ngantek kowe disuntik mati piye? Santen aku. Santen? Aku wis dikeki obat tok. Obat apa? Mati gen. Ah iya. Pangapunten Ibu, dikira guyon. Wong ibu ora krungu ora mireng Mboten kok. mireng kok, Enggak. alhamdulillah. Ora Ya percaya aku lah. Alhamdulillah nggih. Ah kita awak dhewe bala. Heeh. Dadi ning panggung kuwi ora kena ana sing ora kena No sing anu marah nggih. enggak boleh. Tidak boleh marah. Karena Mbok Ganden kan hanya menghibur. Menghibur, gitu. nggih. Nek sing ora marah, apa meneh Bu Bupati sangat baik sekali. Iya. Baik sekali ya, Bu. Oh, sangat baik sekali, anggun,
makane oh tenang aja dirimu ora banget tak kancani. Nggih, pangapunten nggih Bu. Lho. Bu, mengke obate kula betone kula suntikke mengke dalu. Obat mati gen. Iya, Mas Petro gawe parikan, kok ora etok saweran. Oh, nggih, nggih, nggih. Iya. Sing apik mulih ra gondas kowe. Kejemen. Nyangking ember, Alah-alah yakine nyangking ember yo nyapo. parikan Den. Oh iya. Nyangking ember. Ember. Mboten embel nggih. Nyangking ember. Isine banyu. Bapak Robert sukses selalu. Ih, Keren. Wis ngaten Mak Dalang. Pripun kula mundur? dereng. Dereng rampung lho Bu. Panas hujan niku riyen. Ojo ra nek Kurang nampung ya. Yuk, tuntas ke ya. Yuk. Panas dan ngaling-aling capek gunung. Caping gunung-gunung. Mbok ganden genti. Nggih. nadyan wadon sarta Ana suling kumandang suarane. Ngetan Kali kurang apa setia kelakon. masuk. Langganipun saking gunung. Pripun Pak Dalang? Wah, luar biasa nggih. jenengan suantri yo latihane yo ning endi? Apa diajari wae aku yang dadi sinden. Diajari karo Bu Kesi apa Mbok Lah Ganden. niki ngajari jenengan payu niki do prei kabeh terusan. Lah nek sing ngajari Bu Kesi genah. Bu Kesi. Jurusannya wong piyambake dosen karawitan. Lah nek sing ngajari Mbok Ganden Aku yo iki lak eskar lho, tak tuapuk lho kowe engko. sapa? Eskar. Sarjana karawitan. Karawitan. Sarjana karaoke, Mas. Nek sing ngajari Mbok Ganden salah jurusan. Lah nggih Bu, saestu.
Ala wong ya karo kowe golek pangan lho. Golek pangan. Aloha. Sekar bisa Men punya angkat ke Mas. Pur sarang kalian Bupati. Tepuk tangan yang meriah untuk Bupatmi yang luar biasa. Matur nuwun sangat, matur nuwun sangat Pak Dalang. Sawere piye iki? Lah kula manut Sawere piye iki? manut tok Bu. Endi mau? Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Nggih. Ngene malah dadi pekewuh to terus. Nggih. Dalam Walah nderek sak parenge jenengan monggo nderek kemawon. Lek perlu susuk mriki nggih enten. Oh ndak meri nggih. Nggih. Nggih, sembah nuwun tanda tresna. Kowe iki ngopantri ning kene. Lah kok mlakune rene ati aku ning kene. Kene kok gak ya lupa tak tegate kene wae engko metune kene ya. Sembah nuwun Bupatmi berkah barokah. Masya Allah, berkah barokah. Nggih matur nuwun barokah. Mbok gandeng karo Mas Petro aja seneng sik. Pripun? Sing kok tampa iki panjer sok halal bihalal. Oh lah kujur. Oh, nggih. Nggih. So siap nggih, sembah nuwun nggih. Menika Niki nyuwun delalah rata-rata para wiyaga sinden menika domisilinipun wonten Karanganyar. Nggih, 90% nggih. Sembah nuwun Bupatmi, mugi-mugi tansah sehat walafiat. Sehat-sehat lancar rezekinipun nggih.